MDFC. Woi, biar sibur. Takbir. Malam mau tukar. Iya, iya, iya. Eh, kayak tau jil. Begini tau, sila. Pengen lu. Teleponnya, hei. Kita tahu. Amel sama. Enak-enak iki lho MDFC iki sak wadah nggo barengan ya apa ora iya to ya Allah dulang dong ya Allah ini eh awak angel kangelan dulang ya ono bye. Kan awas.